Duh, ya yang telepon deh. Oh iya, belah ini. Kok diangkat-angkat sih nangis sih Mas Autiknya? Kesel aku. Halo Mas. Ya apa sih sampean niku? Apa sih yang pengen marah-marah tok ae? Nanti ae, aku ki mulai mau ngenteni, mulai mau telepon. Sampean ditakoki mama lho. Iya yo. Jadi sampean nang kene nang omah. Pasti sing sabar ta lah. Aku lah pasti nang omahe pean. Sing sabar. Nah, sampean serius tak gak sih ambek aku? Aku iki butuh kepastian sampean, Mas. Kok gak jelas ngene sih suwe-suwe? Hombo wis. Gak jelas ngene mending buyar ae, Mas. Loh, yang ojo ngono. Waduh, sampe niki. Mosok aku tak digantung terus. Copo sing gantung niku yang. Aku ingin ngenteni waktu sing tepat gawe nang sampeyan. Hombo wis. Duh. Waduh. Tutup, Rek. Salahku. Tutup mana? Waduh. Oh, pergi. Tak telepon kasus. Waduh. Ngambul bebek terlalai, Rek. Duh, lain urung rapi, wis. Wis metu aku wis. Mana? Karepmu saiki ki opo? Kuliahmu kurang 2 semester. Gak tau niat, dolan-dolan tok. Sing bayar kuliah gak tau jangkep. Mulai bengi-bengi tok. Terus ya opo karepmu? Pondokno aku saiki. Kon sing kenali, ayo. Kuliah sing ngena. Oh, kene iki golek dhuwit, keringet atik soto silit-silit ngene iki dadi kon cek enak. Awakmu lek terusan kok ngene iki ya apa karepmu? Sing pacaran sikan. Kuliah iku marekno sik. Ojo gendaan tok ae kon iki le. Kuliah sing ngena, dadi sarjana. Oh, Yo wis, saiki ngene wis. Karepmu apa saiki? Nek kon kepingin kuliahmu genah, turutono mimimu. ayo kuliah. Besok kon golek kerja cek enak. Cek gak soro kok pipi ngene. Soro golek kerja saiki. Anggite gampang apa? Wong tuwa aku yo mikir gawe sampean. Oh, gak sakarepan. Arek saiki lak ngono ah. Ha iya. Kadung seneng. Gak mikir liyane. Wis sarepe wis pi. Lah jeneng kepengin kuliah gak apa-apa, kuliah maneh sing genah tapi kurang 2 semester eman le. Emang aja wis. Oh, nunggu pacar-pacaran tok ae. Tuh! Aku kudu yopo iki? Pusing ae. Sopo rek? Loh, ngopo iku? Sahur rek. Apa iku? Wah! Ada apa niki? Ora apa, Cuk? Aneh-aneh.
Yo rada sumpek tapi gak ada masalah wis asine. Sumpek tapi. Kabeh masalah iso diselesaikno. Waduh, ono ae kon iki, ono apa ae arek nom-noman saiki. Ayo ndak usah nang jembatan ae, mudun. Ayo ngrepoti wong tok ae iki. Wah. Hei, lapo rek? Wah, kon iki. Lah iki kon lapo kate meneng-meneng dek kono? Iki lho Pak, ketemu sahut Pak di jembatan mau ijenan. Kon kate lapo meneng di jembatan iku? Kate mencolot kon yo. Waduh, golek soro arek gak bener iki. Lah iya, RT mosok kate loncat-loncatan. Oh gitu loncat tindak ta. Kabeh masalah iku kena di lurusno. Kon yo ngono, Ho. Tek ono apa-apa iku diomongno. Ojo lungguh-lungguhan no tengah jembatan. Awakmu yo ngono Mi. Ya apa kon tadi keamanan iki? Sampai kecolongan wargane kate mencolot teko jembatan iki lho. Terus lek apa-apa ribet Pak urusane. Oh, dadi rapi dhewe. Ayo Gegar. Ayo, ayo. Oh, nanti kondus. Oh. Ada. Hah? Le. Rono, wo kon iki. Pancene arek-arek ku dobol kok anjene. Iki apa maneh? Iki lho gede-gedene. Sik, sing tuwek. Ayo. Boleh nih mah. Oh, siji-siji lho. Biar. Wis mari ta. Ya wis buyar niki. Jager diwasalin aku Mi mang teko kuburan. Wis tak cepaki kira kopi kayak rundingan. Dikirono baro bogo kono ae. Tapi temenan tuh garing, gak ono apa-apa nih. Waduh, lek ngono ya ono untunge Mi aku telat iki mau. Lek garing koyo ngono. Ya wis ayo wis wayahe jaga kan awakmu maring ngene. Iki ono kopi iki gawon wis, kayak jaga nggo. Kemarin gati ada yang ngene pejabat rek. Wis. Ayo, Joko. Ndak moro langsung kabur. Kak ajak-ajak. Kopi siapa ajak iku mau? Oh, pejabat karo apa? Bu. Iki kopi apa genah ta, Teh? Iki Lho. kopi ora racun, Bu. Kena iku Mi, duduk sanida iku. Kopi tobruk ta iki. Tuh sepur aku rasamu. Enak iku tuku ndek Jamaika kono aku kon. Wah, mlaku dhewe ae, main tinggal, Cuk. Lah iya wong loro iku. Atasan wek bawahan padha wae. Lah iya. Asli ku enak. Arti ngono. Adus mulai sore sampai bengi. Lih, jamput penyakit loro iku nanti. Hei. Oh, tadi meneng-menengan ndek kono kate lapo kon. Lah, ngene dijak. Ayo. Garing le nang Pak RT le. Nang Pak Alum. Ayo wis, dales. Ndak pokok blas. Lah yo, pokro. Oh, pokro. Yo apa sih lek Mimi krungu info koyo ngono iku atine Mimi gelo le. Aku yo gak kepingin sampean apa-apa. Mimi iki lho gak ero lek sampean iku sampai kate mencolot teko jembatan. Aku lak yo apa nek pipi gak duwe anak maneh lakan. Sampean iki anak sing tak suwayang dhewe le. Yo apa pi? Sampean ngomong le, lek anjen gak kepingin mondok sing karepe pipi, yo gak apa-apa. Gak dilarang. Sing penting iku Mimi kepingin sampean sekolah sing dhuwur. Dadi bermanfaat gawe nusa dan bangsa. Aku bingung nih. Stres aku ini. Sing pipi ki ngongkon mondok, Mimi ki ngongkon kuliah, Jessica dhewe kudu nang omahe kudu ngejak rabi ae. Iya ngerti. Tapi sik durung wayahe. Sampeyan dhewe kan isih wayah kuliah. Besok iku lek wis pendidikane dhuwur, golek kerja gampang, iso nang keluarga Jessica. Lek anjene
keputusannya mama koyo ngono, ya engko kapan-kapan wis nang keluarga Jessica wis nemoni enak-enakan. Lah iya le, kan karepe Mimi ambek Bibi ku ya kok ngono iku sing jare Bibi. Sampeyan ku sing penting kuliah dhisik, sekolah sing dhuwur. Engko lek wis mapan, siap ngerabi Jessica. Mama yo gak kepingin menggak le nang sampean. Mama yo kepingin ndang gendong putu. Ya, Wis yo ngerti karepe Bibi yo. Nggih. Berarti mari ngene kuliah sing genah dhisik sampai engko sampean sukses. Tapi kan Reno Jessica iku kan pengertian. Nggih, Gak apa-apa pacaran tapi ojo ngentek-ngentekno duit. Nggih. Sing sawajar-wajare ae. Nggih. Dadare nom-noman iku ceke bisa dadi contoh. Cek wong tuane bangga ya, ngerti ya? Nggih. Tetep lu tanda tangan Jessica ini. Diomongi wis. Enteni mari kuliah, sukses baru. Rabi oleh yo. ya wis. Wis saiki sampean kan tas teko. Satu-satu sosik, cek awake seger. Mang Mariawan metu teko dinding ngono ya. Wis ayo, ayo mlebu pisan ae ayo wis. Jauh tak nutup norokan. Ya wis, ayo le, ayo le. Atus lagi. Satu sik. Wis ngono. Tuh. Ngene aja dadi wong tuwa. Soro temen urip zaman saiki ngene. Sumurat. Kena ta kopi itu, nono racun ta. Kena mi. Kopi ku larang iku, kon rung sakmono iku entek piro? Piro? 100 Endi ono kopi opo? Ngawur. Kopi opo Ah, iki? kandhane itu kurang Jamaika kono. Dajal yo. Tak percaya arek iki. Teh bening teh. Kopi sing asli ngono iku, lek ireng ledek. Yo bener. Iya. Yo. Janji teh yo. Duh, sing kono wae. Dalan. Karo kopi arek iki. Dulu. Tak uter. Aduh. Bening ini. Teh kok. Gak teh ta iki, Pati. Kopi. Tak uter mana? Iku RT bocok tok isine. Barang goib lak ngene tok awange nek isine. Tak uter. Coba. Kopi Ayo, ku rek, ora percaya kon niku, larang iku. Ngene kudu diputer-puter. Karo kopi wong-wong iki, Bu. Critanono, Bu. Kopi larang ya ngono iku. Bener, kopi larang iki, guys. Larang. Kebul loro.